lensa video dari ini. Oke, terima kasih Indah. Lancar dah lensa. Ojo tiba dan no izun ambi wong iyo merga izun sing sempurna. Ojo tiba dan no waras ase izun ambi kemerlapi dunia. Soreng community PSHT luar biasa. Oke. Sebelas nong riko tulus teko ati isun lan isun sing ngarep malah jaket iku wujude we're
Oh,